iklan lipat le. Apa kak? Wah ya, bengi ramai tenan ya le. Iya kok. Kok kok rar iki jadi apa? Aku malah terus sampean kak. Iya kok rame kak. Iya. Wah dos tenan ya le.
yang desa Bakaran kulon kene ning punden Mbah Kyai Demang. Wah, dirawati dening Bapak Warso. Bapak Suket. Suket apa ya? Bapak Suket terus apa? Suket apa sih? Oke, itu undang-undang iku lah aku yo. Hanya ya. Wadah. Ya, adewe yo matur nuwun dirawuh kene-kene. Ya ning desa Bakaran kene yo Le. Wah, balik main kene terus. Masyarakate ora bosen-bosen delok awake dhewe. Ora bosen alhamdulillah. Dulu bocah cilik sakmono akeh iki lho. Iya kan. Dijune kok usuke bakal lho, Kang. Lah iya. Ana bakal ambruk. Ayo. Bocah cilik mana suaranya? Kompak tenang ya. Ya, adewe iso nembung dongake. Ha, kono dongake le yo. Ha kono jajal. Aku bakal dongane sik, Kang. Iya. Ya wis aku tak ndongakno para penonton-penonton kene ya, Kang. Oke. Ya wis aku tak salam dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah temen kabeh ale. Bocah-bocah temen sih ya. Nah, mau salam langsung bareng-bareng ya. Oke, dibarenin aneh. Jawab ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ngono ya. Kita kompak ya, alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Oke, yang muga-muga. Semangat tenan. Iya. Ya wis moga-moga para penonton kabeh ae mbok lupa Bakaran mbok kono-kono pokoke sing kene kabeh. Moga-moga paring ana sehat. Rezekine lancar. Sing penting intine iku nomor 1 sehat barokah. Wis mok kuwi tok ae, Kang. Lan di rumah sing nanggap didongake ya, Le. Ya, Kang. Muga-muga Bapak Warso sekalian sak keluarga diparingi panjang umur. Amin, Kang. Diparingi sakit waras. Amin. Diparingi rezeki kang limpah ruah sing barokah. Amin, Kang. Naturah didukung barokah. Ayo, ayo. Yo, yo, yo.